Dresana kang saiki wis ngandhut jaban bayi wis 7 condel. Nanging ngene. Kados pundi Rama Purun ngene. Anu. Terus pundi? Inggih kados pundi Rama Purun. Nganu iki. Wong iki aturi dawuh termaca purun. Ya wis pesajan wae Arjuna. Kita iku papan oleh kene wis taun. Kita pesajan wae dianggep luput dening pukulun Bathara Guru mergo kita dianggep kelebihan nggon kita nindakake dharmaning saking kula. Dina iki uga Arjuna kudu mudhun dari nang Macapada. Mulat sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira niran padha kadang dukul senajan dipun kalang-kalang anggen paduka parisabda pangandika nanging Arjuna sampun tanggap ing hati. Arjuna sampun ndungkap ing hati lan sampun mangertos dhateng kersanipun Gumul jagat winata ingkang mekaten wontenipun kula mangke ngeslaken dawuh Yayi wong garanipun Kakang Jajeng Dresana sing gedhi pangapuran lamun Arjuna pamit. Sang menika jawosipun kados pundi Rama? Iya Nduk. Pancen kudu mangkono. Mekaten kados pundi? Panjenengan wonten maradan ingkang cetha. Iya Nduk, nanging pun Rama ramun nundung bojo Arjuna bakal dicopot lenggan ulun pinangka dadi geneping dewa. Ingkang dawuh katen niku sinten? Piye? Ingkang dawuh kados katen niku sinten? Ingkang jawuh ora mulya ya mung Rama Purun Hyang Jagat tobat yen aku tak tasih Jagat Dewa Bathara kelakon kok dadi kaya ngene abote nyong pesasat dene nyangga gunung yo nek pancen ngono aku mundi dawuh Rama Purun Sang Hyang Jagat Winata kejaba aku kudu megatake katresnane Dresana lan anakku apa dene Arjuna nanging aku go kadawan supaya meksa Dresana enggal bayen sanguse babaran jaban bayi ku tak pateni ning ngendi ana wong tuwa sing tegel marang anake dhewe iki bebasake ngendi ana macan kok artega mangsa karo gogore dhewe ya wis ben nek pancene sanggite Brama kudu moco-moco karo putune dhewe kudu tegel karo anake dhewe ning wis ben upama napa duka saka Bukul Bathara Guru wis ora apa-apa dadi upama iki mengko dipoto-poto ben betahe durga sing moco-moco marang anakku Dresana ya mung tak sesuwun wae muga-muga anakku Dresana bisa lolos saka pacoban yo piye.
Pranodyayu tama ngambarum sang kusuma lelewani milangoni oh lai iki Dresanala iki kulun anggota kali kula pun Dresanala kok lenggah wonten mriki ya pancen ulun kadawan supaya nepoke marang sira iki Dresanala monggo kula badhe swanata mesanipun eyang kulun Mbah Jagat Dinata Kose lari dadi apa iki kok iki jeneng kita iki lagi berdiri apa ya ora iman karo kandhutanmu niki mboten bayi menika ingkang kula kandhut menika wijinipun Pangeran Arjuna tentunipun mesti tiyang kula kanthi lampah pukulun kula namung badhe nganjaken kenging menapa Pangeran Arjuna kadhawan supados ngandhap dhateng Mercapada pukulun oh kuwi to lha aku tak kandhani yo iki yang sejatine pukulun Hyang Guru ngersake supaya kowe dipegatke karo Janaka ngerti yo iki kowe diajak supaya dipisahke karo Arjuna iki pamrihe kowe banjur arep dijauhke karo putraku Dewasani ngono Desana duh anakku Betari Dresanala dumiwi dana pendikani Pandhu bakali durga kaya sinamber rakyasira temah dredeg gemeter sarirane wijil dareweran ledine bocah sareng betari Dresanala nggih jula kepati kayokaning jagat kandhutaning Sang Kusumawayu kaya sinengkake kaya gine mangsane ginelak wancine pulang jabang bayi datek podo sakolo dadu arso rup padang gowo sinatan kadek ilang sesauran binareng suara umrosak mungbingan tali sodiak langse gumbolo kiri lain pulang jabang bayi jil kakung pekik warang mencorong kejan kaya golek kencono parang gini kali Dresanala datang angin purwa buksito Dresanala bareng krungu yang dipegatke karo Janaka banjur njerit kepati lah kok malah karo bayeng sisan bayine slamet nanging ibune semaput ora eling lae malah kebiran iki bayi abang iki tak podani Dewasani Dresanala sing wis semaput iki dabyangen mangsa borong nggon mudha diri bayi iki punibu iki bakal bobo kula kok dadi pamrasa ulun mbuya kepenak oning kayangan mundaran Dirgawana jebule kendak rasa nemahi bareng injil saka gua garbaning Dresanala iki wah
mencorong mawa tejo tejane dolanan kaya mangkono mesine besok bakal dadi andeng-andenge jagat bakal dadi satriya ingkang luwih bakal dadi mustikaning satriya ingkang mengkono jaban bayi iki tetep dadi kelangan-kelangananing sang padha ingkang mengkono aja nganti ulosara dening Betari Durga ulun kanthi oleh jaban bayi iki ayo bulan kali kurasi wong Pandhawa ketok banget bayi kurasi Jamaka jen lha jebles bagus kaya bapakne ora lanang ngene kok ketara mlawen iki anak lanang iki iya jenis menika Anda ya bayi iki lanang kowe bayi bagus mergo kowe anake Jamaka ning kowe ora bakal dawa umurmu. Jalaran yen kowe urip saya gedhe bakal dadi kemalang gegawane anakku diwasani. Ayo bayi sanggato karo bapakmu kowe bakal tak sabeke nang padas mangsa dawa umurmu jagat bayi. Iki jandane dadi apa? Yen ora tak bantu tak sabetke padas mesti nyajur dadi semalang-malang. Nek kok iki ora apa-apa tur ya tetep nutuk awake ora bapak bucik. Saben tak banting malah bisa tangi karo blankangan iya. Kowe aja gawe gempong bayi, tak cemplung karo condro dibuka dadi apa? Wah, mulane arpa saben dina iki mengundang bensin wae. Ning lah kok dadi sumuke ora jamak. Nganti aku ora tau nganggo klambi. Jebul sumuke kaya ngene, panase kaya ngene. Kok rasaku ora kepenak banjur aku munggah ning kayangan. Bareng aku ning sak pinggiring Kawah Condro dibuka lah kok Betari Durga mamakku mintake bayi ora dosa cemplungke ning Kawah Condro dibuka iya bejane konangan Semar apa ora konangan Semar dadi apa jaban bayi iya Durga aja girang-girang gumoyo Kawah Condro dibuka tak cemplungan petunge jaban bayi
Thank